Ana 14 bocah sekolah SMP Negeri 1 Kecamatan Montong Kabupaten Tuban digawa ning Puskesmas Montong pas dina Selasa sore. Cah sekolah iki kudu njalani perawatan medis merga ngrasakno mual, mumet sampe metu ruam abang karo gatel-gatel ning kulit. Gejala iki dirasakno karo cah-cah sekolah kira-kira sak jam sakwise mangan menu makan bergizi gratis utawa MBG sing isine iwak pindang tepung, jangan asem, jagung karo tempe bacem. Pihak Puskesmas Montong nyatet pasien teka kawit jam 12 awan. Awale mung rong cah sekolah sing ngeluh lara, tapi jumlahe terus nambah sampai 14 anak pas sore. Ora mok cah sekolah, siji babysitter sing jenenge Dini yo ngalami keluhan sing padha sakwise mangan sisa panganan MBG nggone anake juragane sing isek sekolah TK. Menurut Dini, panganan kuwi rasane isek enak karo ora mambu, tapi sak jam sakwise mangan iku awake krasa panas kabeh. Pihak medis wis menehi penanganan awal karo observasi obat anti alergi. Sampai Selasa sore, 13 bocah sekolah wis mulai ning omahe dhewe-dhewe. Tapi Dini sek kudu dirawat nglakoni perawatan sing tenanan. Kanggo ngerti sebab teko kedadian iki, pihak Puskesmas wis ngirim contoh panganan cah sekolah iki nek Labkesda Tuban. Jare petugas medis, hasil lab bakal metu kira-kira 3 dina meneh. Ziki Muhammad, JTV.